Kangge pambuka. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Matur suwun sanget. Sedaya kemawon panjenengan mugia tansah kalibur nyampur sari nyu amarta sineng guyung kalian sound system saking Blora Mustika sampun kondang kalau kok wonten Tama Indonesia Audio. Mugia temanten sakoron dados keluarga ingkang bahagia sakinah mawadah lan ugi warahmah. Sinaringan kalian nyampur sari nyu amarta kangge pambuka swasana kangge miyak swasana panjenengan sedaya kemawon mugia tansah kalibur kalian kula sak kanca mbok bilih panjenengan badhe dono swanten utawi ngrawuhaken kula sak kanca saged tindak wonten dalemipun pimpinan nyampur sari nyu amarta inggih menika Mas Noko alias Mas Sunoko mijil saking telatah Melaar Jepon Blora Mustika. Wonten ing satu punika kangge pambuka nyampur sari nyu amarta katuran all artisipun wonten nyu amarta kalian Sintul ugi wonten Bunda Irma. Oh,
kangge pambuka swasana wonten ing dalu punika teng conten punika nyampur.